Sore guys, aku iki karo momong anak lanang yo sing kakake wis padha ngaji iki karo njogo toko karo momong anakku lanang iki lho ganteng Ram. Oh iya. Apalah ganteng Ram. Ndelok apa to guys? Ngerti gak momongin ndi ning ngarep toko karo ndelok pitik iki lho. Asline iki sepele tapi nggarai bocil iki gak nangis. Posisi sudah mau hujan, luar hujan. Kadang ki aku yo heran yo guys yo. Nek ning gang, nek numpak motor buanter Ram. Padahal gang kene itu salah satu gang sing akeh cah cilike. Mendungnya toto-toto guys, mendungnya peweteng, mendungnya peteng karo njogo toko karo momong kucil yo kan. Nek numpak motor iki banter-banteran, makane nempo to guys kok ning kene iki diwenehi polisi tidur yo mergane yo iki wedine nek wong numpak motor kebanteren ngono lho ya. Iki karo momong pompong kakake ngaji ya kan, wis ngene tok lho wis seneng delok tanduran, delok kucing aduh ning kono lho. Iki yo guys, monggo yang mau mampir di Alsat Juragan Sosis Desa Gambirjo Gang 12. Posisi ada di sebelah utaranya Semekta. Utarane Semekta, terus utarane neh lapangan enek Alfamart. Nah, iku depane Alfamart ada gang masuk ke barat guys. Ancar-ancar kuwi terus enek bannere Alsat Juragan Sosis ngono yo karo tak sambi momong nyuri ki mau budal sekolah kudanan, mulai sekolah kudanan, metu karo anake marotuku ya kudanan. Hawane suwahdu tenan. Nek wis mendung ini ki dalane sepi. Ngerti ta senenge anakku, cuman delok pitik ngene iki tok lho seneng. Dek. Arsa. Nah, lihat apa, Nak? Lihat ayam. Ya. Dek Arsa lihat ayam. Karo momong bocil yang ngono lho guys. Pun monggo yang mau mampir di Alsat Juragan Sosis Gambirjo Gang 12 ke barat.